wis mlaku sajuru-juru wadyabala saka negara ing Parangkencana. Jaya Sudarga tak enteni ora iso ngaturake putri saka negara Ngamarta Dyah Ayu Drupadi mulih nang negara Parangkencana cetha nek kowe dadi Banten. Nganti aku ora kelakon dhaup karo Daiwara Drupadi wis trima kukut jagating Prabu Patokol pawersae negaring ati. Toko wonten dawuh sinuwun. Bilung wonten timbalan sinuwun. Wektu dina samengko kaget rasaning atiku. Nggonku sowan marang ngarsaning Sinten Prabu Patokol pawersari. Prabu Jaya Sudarga entuk kewajiban kok. Nuwun sewu. Entuk kewajiban apa? Yen tak gawe angel mesti bakal dadi angel, yen tak gawe gampang mesti bakal dadi gampang. Mergo aku entuk kewajiban ora bakal bedah negara, ora bakal ngrangket ratu. Nanging kewajibanku ya kuwi Boyong Putri kok. Boyong Putri, ya. Boyong Putri pundi? Samrup Prabu Patokol bawarsae sembanku gandrung-gandrung kapirangu kelawan sawijining putri saka negara Ngamarta. Kang wewangi Dewi Wara Drupadi. Mula aku kadhangan suwira ngarep ana negara Ngamarta Boyong Wara Drupadi. Mongko nek aku ora entuk gawe bakal tugel janggaku kok. Yung. Lho, Sinun Prabu sembahane awak dhewe Prabu Jaya Sudarga arep nyuwun Dewi Wara Drupadi kandhani sing apik-apik. Wong sing jeneng ora dong ki wajibe dikandhani, padha dikandhani berguguk utawa waton ya wis ora piye-piye aja ora kleru. Ngono ya. Nuwun sewu. Napa sampeyan prisa kaliyan Wara Drupadi? Wara Drupadi putri Ngamarta. Nggih, statuse sampeyan ngerti mboten? Tegese piye? Wara Drupadi niku sampun mboten legan melih. Ning niku wonten ingkang mengku. Wara Drupadi niku garwane Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa niku pengarepe para Pandhawa. Niku ratu negara Ngamarta. Nek sampeyan arep Boyong Putri kok putri sing pun kagungan garwa niki mengke wurung ora wurung mesti dadi pasulayan, kurang-kurang bejane dadi regejegan. Mergo Wara Drupadi niku wis duwe bojo. Kula ngertos nek Sinun Prabu Puntadewa niku nalindra sing lila legawa, lair trusing batin. Nuwun sewu, nadyan to dijaluk bandane, nadyan dijaluk pati uripe kanggo kabagyaning wong liya, Prabu Puntadewa bakal ikhlas. Semanten ugi bab garwa. Nek pancen sampeyan niku ngersake tenan, Prabu Puntadewa niku bakal maringake ning sing ndrawasi adi-adine. Adine Puntadewa sapa? Werkudara, Janaka, Nekula, Sedewa. Niku nyemelangi kabeh. Monggo durung mengke teng mriku wonten sedulur lanang Nalindra Ndrawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Durung mengko nek teng mriku wonten Nalindra Mandra jejuluk Prabu Baladewa. Niku ratu-ratu sing ora tau negarane ketekan mungsuh merga kondang Digdaya. Nun sewu sampeyan ya wis sagu diutus Boyong Wara Drupadi. Aku wis sagu. Monggo Sang Prabu Pandokol Bawasari paring dawuh nek aku nggawa ora nggawa bali utawa ora nggawa Boyong Wara Drupadi bakal ditugel janggaku kok. La. Wis mangane ngono apa ya neruske kowe ndak serani ra kompak kok ya, Kang. Iya. Sampeyan pun sagu. Wis. Waduh. Lah terus pripun? Mula kowe tak undangi tak kon nuduhke menyang ngendi pepanjenenge negara Ngamarta. Yen wis ngerti negara Ngamarta, kowe ora sampe melu kok. Tak suwune dhewe. Yen wong-wong Pandhawa ora menake negara Ngamarta utawa Wara Drupadi sak boyong marang negara Parangkencana. Rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung. Nggih, ngatos-atos. Nek enten sing ora entuk tegese enten sing mepalangi sampeyan mang mundur mawon.
ampun pisan-pisan wani kalih wong Ngamarta niku wonge mbebayani kabeh. nek sampeyan nekat Wani kula kalih bilung mengke rekoso nggawa mayit. mayite sapa mayit sampeyan niku mergo ora urung sampeyan mesti Tekaning pati nek nganti wani karo wong Ngamarta. mergo wong Amarta niku digdaya sekti Kalintang jayaning perang bebasan pilih tanding boboting yuda. tinumbak Bengkong sinuduk putung jinegal ora iso riba. ginebruk Ora ngrasake apa-apa. niku wong Ngamarta nek sampeyan wani bakal meksa Mbayangkara Drupadi ora ngalah nggih sampun sampeyan nyuwun weling kalih kula napa tengisor cungkup napa tengisor semboja. kok nuwun nek tak pitung-pitung nggih mung ora tekan nggone nggih kowe mancing kampungku kok nggih tudono dalan Negara Ngamarta Prabu Puntadewa sakandhane adi-adine kabeh para Pandhawa rameneki Wara Drupadi sungsang bawana balik ngatos-atos niku yo kok Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndrawati. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu pesasat kadidira mampeng wanci peteng kepabak obor sastra biar padang trawangan manahipun ingkang rayi Ngamarta. Yayi pangajaping manah namung daya-daya prapting negari Ngamarta. Sasampunipun ingkang raka tumuli sowan wonten negari Ngamarta dinten sakmangke menika lajeng kepareng kula cumadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun Dri Paduka handangu dhateng pisawanipun ingkang raka Yayi. Nggih Yayi sewu-sewu kalepatanipun ingkang raka pun Mandura Tadhawadana nalika semanten anyareng iku sowan dhateng negari Ndrawati kedadak Yayi Prabu nembe badhe bidhal dhateng negari Ngamarta mila tumuli ingkang raka ing Mandura nderekaken jengkaripun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta inggih Koko Prabu boten dados sabab saking menapa ternyatanipun menapa ing badhe kula aturaken dhateng Koko Prabu Ndrawati menika boten babakan ingkang siningit lan saged kapireng dhateng sinten kemawon Koko Prabu dalah mulai ngaten tumuli kababarna menapa wigatosipun Dri Paduka Yayi Prabu Amiji dhateng sawanipun ing Raka ing Ndrawati menika. Inggih, Yayi kepareng kula cemadhong dawuh. Koko Prabu mboten kanthi kanyana-nyana pawarta sumebar warata saindenging praja Ngamarta malah sakmangke sampun kapireng wonten talinganipun ingkang rayi Ngamarta. Bilih pana kawaning Ngamarta Kyai Luas Semar Badranaya nandhang raga tegesipun nandhang sakit monggo kathah sami mestani bilih sesakitipun Kyai Semar menika madal saliring usada sampun boten kirang-kirang nggenipun sami ngrawuhaken Brahmana winasis sewa sugata miyang para nimpuna supados maluyakaken dhateng sesakitipun Kyai Ismaya parandene gagar wigar tenantuk karya mila dinten samangke tumuli ingkang rayang ngrawuhaken Maduka Kanjeng Koko Prabu mugi suka palidamar dhateng para Pandhawa utamanipun dhateng Kyai Semar Badranaya ngemuti sarta metang bilih Pandhawa menika mboten saged pisah lawan Kakang Semar menawi ngantos Kyai Semar sakmangke nandhang raga tuwin kelajeng-lajeng madal saling usada ateges menika ugi damel ringking para Pandhawa Koko Prabu Kresna kakangku Werkudara piye mula kang sangka kuwi netepi tembung Gandeng Kresna kakangku menawa dadi kusiring para Pandhawa lan Pandhawa tansah ngayom marang piyayi loro siji Kresna loro Semar nadyan Semar kuwi derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan nanging tumrap Pandhawa Semar kuwi mujudake sawijining pamomong kaya ngapa dadine Pandhawa yen tanpa dimong dening Kyai Semar luwih-luwih Kyai Semar kuwi gedhe labuhe tumrap para Pandhawa mula yen nganti Semar ora bisa waliya iki dadi jalaran bakal ringking para Pandhawa mula Kresna kakangku diaturi rawuh ana negara Ngamarta sayekti ora ketang sithik paringa pepadang
lumantar pangandikaning Kresna kakangku piye carane lan srana apa ing kudu tindakake supaya Semar Waluya nirmala jati temah mulya nadyan Werkudara mbok dawuh munggah gunung jegur segara aku ora bakal selak waton dadi sarana waliyaning Kyai Semar Badranaya semanten ugi kula Prabu kula ugi mboten badhe selok nadyan kadhawan manjing tumangan kula sagah nglampahi waton dados usadanipun Kyai Semar Badranaya kok Prabu nadyan ingkang rayi pun kembar semanten ugi nadyan kula kadhawuhan beto barang ngawrat tuwin lumampah ingkang tebih waton dados sarana walinipun Kyai Semar kula ugi ndederek kok Prabu jagat Dewa Bathara kok Prabu nggih kados pundi menika lho kados pundi piye lah iki rak kewajibaning si Adi to kewajibaning Kyai Prabu Ndarawati minangka dadi pengayamaning para Pandhawa minangka dadi suwing para kadang Pandhawa ngibarate Pandhawa kuwi kreta lan jarane si Adi ingkang dadi kusire kreta lan jaran dina samengkono dene ora gelem lumaku mula budidayanen piye supaya kreta lan kuda mau bisa mlaku meneh Kresna aja nganti silak marang kewajibanmu Kresna sinayang manglung mintanaken Dewi Kramanira kanggo mitraning astaneng asta dereng ngantos paripursa Balacana kasaroswanipun nenggih Prabu Jaya Sudarga nerwebeh pindha sata metarahan sesumbar lindho bumi konjeng kumalu Kundur Gatuk kumembak penyukang kumambang Koko Prabu dereng ngantos purnangging kula munjuk atur ngersa paduka menika wonten satunggiling nayaka ingkang sowan nitik busananipun menika wujudipun Nalindra Yayi tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene wonten satunggiling Nalindra sowan menika kala wau menawi namung badhe mbubutek katentremaning negari Ngamarta kedah dipun singkiraken inggih Koko Prabu kula atur lenggahing langkung sekeca non Yayi Kisana sampun wonten kula tumambuk yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten sinambating sarta jejulukipun Kisana nggih Nunamit pasang Kalimantabik dina-dina kula dene dumawahing tawang tuwang sinuwun kula menika abdinipun Nalindra saking Parangkencana nadyan kula menika regi Nalindra nanging negari kula menika kejajah keperintah Nalindra ing Parangkencana
ingkang jejuluk Prabu Pataka Bawarsari inggih Prabu Kacepot inggih Prabu Kalasreng. Prabu Pataka Bawarsari nun lajeng panjenengan sinten? Nami kula pun Jaya Sudarga. Jaya Sudarga nggih kasinggihan. Menapa kepara saestu bilih kula menika sowan ngabiyantur ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma? Mboten wonten kalih inggih kula ingkang namipun Prabu Darma Kusuma. Alah dalah. Lah ngaten mboten geseh. Anggen kula sowan kraya-raya nganglang jagat ngupaya negari Ngamarta dinten samangke sampun pinanggih. Lajeng keparengipun menapa sinuwun dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta. Ha nggih menika ngaten. Mugi antatus ing kawuningan bilih Ratu Gusti kula Prabu Pataka Bawarsari inggih Prabu Kacepot inggih Prabu Kalasreng kala wau gandrung kapirangu. Jernyatanipun piyambakipun menika dereng kagungan prameswari. Ila dinten samangke wonten satunggiling wanita ingkang sampun dados wonten penggalipun Sinuwun Prabu Pataka Bawarsari. Mboten sanes kejawi namung putri saking negari Ngamarta ingkang wewangi Dyah Ayu Wara Drupadi. Mila sinuwun sowan ngarsa paduka Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Pandhadewa menika wonten suka linaning penggalih. Dinten sakmangke Wara Ayu Drupadi menika badhe kula boyong wonten negari kula Parang Kencana. Badhe kula aturaken Sinuwun Prabu Pataka Bawarsari laning mangke dening panjenenganipun Sang Prabu Kacepot menika kala wau badhe winengku garwa minangka prameswari negaring Parang Kencana sinuwun. Semaning jajaran kurtaning bawana iblis lanang babak nglayani jujul anu sing ana menungso sing nyelo gawe geger kanan negara Ngamarta. Nalindra jenengmu sapa? Menika wonten Nalindra ingkang jumeneng wonten ngajengan kula. Tepungke yen kowe durung tepung karo aku Nata Mandra Prabu Baladewa. Waning pintu asi jara-jarana Mangkrasana. Sinuwun Mandura, ya dasar pranyata kowe sapa? Jaya Sudarga. Wonten menapa dene paduka merpeki dhateng jasad kula? Baliya kandha karo Ratu Gusti jeneng Prabu Pataka Bawarsari. Ya Prabu Kacepot. Jagat iki ora mung sagodhong kelon. Digelar jembar jagat iki wong wadon pirang-pirang akeh. Milih kena. Lah kok dadi ku lancang ngucap Ratu Gustimu bakal mboyong marang Wara Drupadi. Apa ora melek mripatmu ora? Apa ora krungu kupingmu? Yen Wara Drupadi garwaning Nalindra Ngamarta ya Prabu Darma Kusuma. Yen Ratu Gusti Prabu Kacepot mau bakal mboyong Wara Drupadi tekse bakal ngrusak bebrayaning wong Ngamarta. Wes saiki kowe bali yo. Mumpung durung tak poteng ku andamu kowe bali yo. Kowe aja nentangke amurkaning Baladewa. Kowe aja gawe urup-urup marang atining Baladewa. Kowe ora ngerti Nata Mandra wis nesu piye. Mula pikiran ngono bakal mboyong Wara Drupadi. Iki mung nganti kowe ora gelem bali krimian dadi krocokan keguyon dadi tangisan ngecak apa tak tandangi kowe. Walah. Apa dianggep aku gampang digetakno apa piye? Wis dadi anteping pikirku yen pancen Wara Drupadi diparingake dening Prabu Jaya Sudarga. Tinimbangane aku bali mesti tugel guluku. Belum dadi deking pengamun-amun tak lakoni negara Ngamarta. Dalah bagus. Tegese wong kendel. Kowe wong kang ora jile getih wedi mati. Yen ngono kowe wani nampa penantanging Baladewa. Aja kok jamak lumrahing kita, nadyan dewa mudhun wae ora bakal wedi. Yen to parangi karepku nek boyong Wara Drupadi. Sudarga, ora parang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene sing ngaditani Baladewa menang boyong Wara Drupadi? Kowe iso nyempal bebaune kiwa tengen Baladewa. Drupadi boyongan. Walah dalah. Yen ngono ngendi papane wong netrek kadigdayan antara
marani aku karo Prabu Baladewa. Kira-kira menang sapa? Lakon aku nyempal bawa kiwa teng ning Baladewa yen to iso mboyong Baladewa. Aku kencang. Semengkean su Koko Prabu boten dawuh nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. Drupadi menika garwanipun sinten? Drupadi menika garwanipun sinten? Lah meskipun jagat menika sampun pirsa nek Drupadi menika garwanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Garwa panjenengan. Wong kula sing duwe bojo ora nesu kok panjenengan nesu menika. Nalaripun kados pundi? Modal. Sing duwe bojo tenang. Sing ora duwe bojo kok bengok-bengok. Apa kowe seneng karo Drupadi? Wis cangkeme. Perkutara aja ngawur-ngawur. Lho, anane aku ngene iki aku mbelani karo Kyai Prabu Darmakusuma. Mergo gening tresnaku karo Kyai Prabu Darmakusuma. Mula sapa sing ngucek-ucek katentremaning kula warga Ngamarta, Baladewa wajib mbelani. Kowe ngerti ora watake barep. Aja kok bondo donya. Aja kok bojo nyawane dijaluk wong. Diku kabagyaning wong liya diwenehke. Iki ratu sabar. Dhewe sak donya ora ana sing ngungkuli. Mula kaluka kalau kengrat yen barep kuwi gedhiye wae putih mergo tulus lahir batine putih suci. Lah kok dadi malah kowe muring-muring. Apa kowe sambung peteng karo Drupadi? Cangkemmu. Wah, nyatane kaya ngono. Kula badhe nyaosaken Drupadi dhateng Nalindra menika. Yayi, dipun reksa kararjanipun Kyai Prabu Darmakusuma. Dipun reksa derajatipun Kyai Prabu Darmakusuma ingkang sampun panjenengan menika Nalindra. Panjenengan menika ratu sing duwe prameswari dijaluk wong kok diwenehke menika lajeng nyuwun sewu. Ratu Ngamarta menika mangke badhe asor derajatipun. Rai panjenengan boten saged nandhingi ridhanipun Prabu Jaya Sudarga. Kula nyuwun paringah medal Jawi. Kula ingkang badhe ngajar Jaya Sudarga Barat. Koko Prabu Ndarawati wonten dawuh. Kula nyuwun paduka kepareng wanyandhet kamurkanipun Koko Prabu Baladewa mesakaken Jaya Sudarga menawi boten kasembatan mboyong wara Drupadi piyambakipun badhe dipun tigas jangganipun kula ngeman nyawanipun Jaya Sudarga mila wara Drupadi badhe kula caosaken. Oh nggih ngestaken dawuh. Pianono kula tak ngoyak pelajaripun Koko Prabu Mandura kula semanggaken. Werkudara Janaka melu aku mangke rumiyin. Kok dadak ngajak Werkudara Janaka kok inggih dipun kanthi menika kersanipun kados pundi? Kula mboten kepengin Jaya Sudarga dipun ajar wonten ing mriki. Kula mboten badhe ngajar. Namung kula badhe nututi tindakipun Koko Prabu Mandura nyandhet kamurkanipun. Kok dadak ngajak Werkudara? Menapa piyambak mboten saged? Werkudara? Nggih. Kowe melu ora? Melu. Lho, menika Werkudara kowe melu kok. Janaka wonten dawuh melu ora? Nderek. Lah. Werkudara lan Janaka menika pengen nderek kok panjenengan mboten pareng menika dos pundi lho? Werkudara. Oh. Kowe melu arep ngopo? Ora ngopo-ngopo. Aja goroh. Kowe mesti arep njotosi ratu mau. Ora. Aja ngapusi Werkudara, nek ngapusi karo wong tuwa dosa. Ayo jujur. Njotosi ora? Ora. Janaka melu njotosi ora? Mboten. Mboten Koko Prabu. Tenan. Anu saestu. Kula menika namung badhe ngoyak Koko Prabu Mandura. Ora ngono to Janaka? Inggih. Iya to Werkudara? Iya. Lha muni iya kok kaya ngece lho. Ora, iki tenan. Aku arep duwe niat jotosi nek barep ora paring dawuh aku ora bakal piye-piye. Estu lho Koko Prabu. Inggih kula mboten badhe wantun dura.
menawi ngantos panjenengan jodosi Jaya Sudarga mesakaken. Oh inggih kula ngertos Jaya Sudarga namung ijen. Menawi dipun kroyok tentu pejah. Mila kula ugi gadhahi raos melas dhateng pun Jaya Sudarga. Mila kula nyuwun pamit. Werkudara Janaka aja keri. Koko Prabu mbok sampun nganti Werkudara Janaka. Werkudara, nggih melu ora kowe? Melu ya ayo ya. Kembar, kuwi wonten dawuh. Aja sok kaya ngono ya, Di. Werkudara kakangmu karo Janaka kakangmu kae sok kerep ngapusi aku. Inggih Prabu. Kula mboten badhe wonten dura dhateng panjenengan. Aku ngerti Koko Prabu Kresna Werkudara Janaka kuwi anggere wis dadi siji mesti adat sabene sok ngrasani aku sok gawe perkara ning aja nganti ngerti aku mergo yen nganti ngerti ingsun mesti tak penging. Inggih isnaken dawuh aja kaya kakangmu. Inggih lha menapa Koko Prabu mboten duka dipun apusi? Ora apa-apa aku ora bakal nesu malah tak apura keluputane kabeh. Duh tobat wan. Kok ora menika nggadahi pambegan kok kados mekaten to. Kula niku kepengin kados panjenengan. Kowe dudu aku lan aku dudu kowe. Pambegane dhewe-dhewe. Inggih wis tak kendhawuh. Lajeng para paduka aku tak ketemu karo Wara Drupadi. Ing wigati Wara Drupadi bakal ndak caosake marang Prabu Jaya Sudarga. Menika ingkang garwa lho. Wis to, kowe aja ngeyel. Kowe arep melu-melu kakangmu. Inggih, ngestaken dawuh. Ora tak jak blonjo kowe. Inggih, wis monggo kok ora bulo dherekaken ayo kembar bojone kedaton. Semawi kula dherekaken. Strayoli binatang September, Oktober, November. Panus maning jajaran pripun? Aku wis sowan ning Ngamarta, nggih. Kabeh aturku wis tak aturake marang Sinum Prabu Darmakusuma. Sinum Prabu Darmakusuma ora katon duka, ora katon mangkel, ora katon sengkel penggali merga nampa aturku yen Wara Drupadi bakal tak boyong. Ora kanthi kanyono-nyono ana ratu bule jenenge Baladewa ngunek-uneke karo aku, nantang karo aku. Ora ngerti sangkan parane bule didupak raiku nganti kontas kok Datulaya. Sapa lung? Baladewa. Niku Prabu Baladewa. Nek Sinum Prabu Puntadewa mesti ikhlas. Kula pun matur to, nika ratu sing sabare kliwat saka menungsa umum. Aja kok bandha donya, aja kok bojo, pati uripe dijaluk diwenehke karo Prabu Puntadewa. Mula kundang gethihe putih ning sing ora trima dulur-dulure. Kula rawuh pun matur ta. Baladewa niku dulure Prabu Puntadewa. Bener apane? Kakangne. Niku kakangne Prabu Kresna. Monggo Prabu Kresna niku botohe Pandhawa, bujanggane Pandhawa. Wis ora aneh nek sampeyan beda karo garwaning Prabu Puntadewa. Baladewa nesu. Sampeyan didupak saka Datulaya. Niku wis wajar. Ngoten. Wah, edan. Iki bakal dadi perang, Kok. Mergo aku nantang Prabu Baladewa. Dheweke nganake sayembara perang sapa sing cilik gedene ngungkul dadi Baladewa. Menang boyong Wara Drupadi. Tak antepi nggonku melu sayembara perang. Niku mengke sing perang dudu Baladewa ning anak-anak Pandhawa. Nek Baladewa niku wonge wis sepuh mesti ngaso. Nyawang karo sing enom-enom tumandang. Lho. Anak-anak Pandhawa sapa wae? Oke. Pirang-pirang, Bos? Oke. Tur ampuh kabeh. Ngamarta niku sing ampuh anak-anak Pandhawa, mboten kaya ngene sampean. Ngene sampean niku sing ampuh ming pil. Kok pil ampuh? Ha iya. Ngoten. Contone mengke nek anu Baladewa mboten maju sing maju Setyaki. Niku Senopati Ndarawati wonge cilik ganthet ngiyayet brengose ngregeni kupingke tiwa tengen tumpangke kok kupingke kuping kiwa tengen tangane cilik atose ra jamak ngantem sampeyan tepir modar saknalika niku Sencaki duwe gada jenenge Gada Si Kuning utawa gada Inten
Niku gedene ming salengan bayi. Damake Gunung Jugruk segara asat lho ora medeni. Gunung wis jugruk lho. Tenan niku. Kula yang duwe godho tak tutuke Gunung Jugruk. Jugruk ki wonengen. Jabure ora. Niku Sencaki. Lah kowe ngomong ke anak-anak Pandhawa ki sapa wae? Anake Werkudara ana 3. Sing nomor 1 jenenge Antarja. Niku ibune jenenge Nagagini. Raden Antarja ya Raden Naga Bagindra. Lho. Niku wonge awake sisik kaya ula, merga niku putune dewaning ula. Niku rasah temandang nek wis matek aji, telapakan sampean didilat karo Antarja sampean mati. Wah, meng telapakku. Meng telapakan dilat Antarja mati niku keampuane teng riku niku. Antarja niku. Liyane nomor 2 Ki Atutkaca. Niku piyayine dijedi teng pabrik Suralaya rika. Niku ora menungso ning robot. Lho, robot mergo awake diganti wesi kabeh. Jaman cilik-cilikan dijedi teng Kawah Candra Dimuka balunge jupuk terus diganti wesi. Sirah klontongan wesi. Lengen linggis, driji gunting, weteng ceret, bokong tong, dramaan pacul, terus apa untu gatri, cangkem ceplakan tikus. Niku Gatotkaca, ususe kabel. Niku galup uyuhe edang kopi, kringete banyu aki. Niku senengane nek gelut ngincer sirah, anggere candak sirahe sikile mancal pundak duwek. Botol ndase. Ndase sapa? Ndasmu kuwi. Ora ngono wis tolong kowe. Kandhan-kandhanane ngeyel kok. Niku tenan. Sing nomor 3 jenenge Antasena. Niku satriyane mbugal kewarisan glelenge rajamak-jamak kancane gali kabeh. Niku Antasena. Ora iso basa, ora iso ndadak, ora iso nganggo, ora iso tata krama. Nek wis temandang digdaya kliwat ukur. Kliwat ukur. Kacarita kelangenane Iwang Pikulun padha wenang. Sapa wani karo Antasena? Sampeyan diantem pisan tuk wonten ora modyan mbok kula nyembah 20 taun. Antasena niku ora tau teng kasatriyan, sabane pasar. Mergo wonge merakyat. Kancane kawula cilik nek mangan ra tau ning kasatriyan, ning angkringane Mbak Wita. Awan catilan bengi kelonan bayangan. Niku lho Antasena. Mulane sampeyan maju arep ngayunke Prabu Baladewa niki mengke kurang-kurang bujane kula bali nggawa bathang. Lho, bathange sapa? Bathangmu kuwi. Merkoso le ngeduk jugangan. Kok nun. Tak buteke. Nek pancen wong-wong Amarta ora wani nandhingi Prabu Jaya Sudarga. Prabu Baladewa ora bakal wani karo aku, najan anak-anak Pandhawa nom-noman kaya apa? Luwih enom tinimbang aku wong gerang wong tuwa. Ola kalah karo wong nom. Nggih. Tontonan kok. Aku ora iso mbedah negara Ngamarta aja tundang Prabu Jaya Sudarga. Atos iki. Satriya kantet ngeyet brengos sing regane tumpange kuping kiwa tengen Sawa. Setyaki wis Jaya Sudarga. Yo. Sing mburi wong una-una. Antasena ngopo? Kon ngamplengi piye? Lho. Ora ana apa-apa kon ngamplengi lho. Jaya Sudarga ana parat. Ora sandadak kowe ngayunake Dewara Drupadi. Setyaki tekan kene minangka wakiling karo Prabu Mandura. Supaya kowe tak elingke aja nganti ana dadi banten ning negara Ngamarta. Kowe mung ijin tanpa ruwak.
sawangan wadya bolong amarta segelar sepapan ibarate kaya dene iwak kecemplung ing wuwu sulung mlebu geni tange bakale urip mesti bakal tekaning pati mula tinimbang kowe tekaning pati dina samengko Balya aja mbok bajotake piye muni piye kowe apa mbok anggap aku wong rusak bentuk saurupan ya apa mbok anggap aku wong jilingkete wedi mati Setyaki tinimbangane aku bali tekan negara ing Parangkencana ora mboyong Drupadi tugel janggaku aku mati kodhok mati sia lho ning kene ngadepi wong pirang-pirang nadyan aku kalah ning kalahku mati perwira Raja kaya manuk guwek ngono kok cerewet. Mangkel aku kandhane Nyai iki ya ngono. Wis setengah loro kurang kok ora perang-perang. Sing ngenteni selak ngantuk omong wae. Yo tangi legane atiku. Tiba kandhep bayat maca ngayo isang Dewi ngorisang Satrio Wiratandama Hei biasane mampir cangkem kulum ayo ora biasa aku kaget kebablasen tenang apa gak lha kowe weruh ora weruh ketemu sapa Sencaki karo Antasena Ratu Gustimu delekke ngayal heeh bali ora gelem bali kowe mesti mati ning kene kerubutan ayo aku ora wedi luwung mati nang Ngamarta Antasena pecah diasmu ties guajul raine ngletak mbok tilik ana mati apa urip modar ratu ming gleleng tok kok iki jelas mati ya ora tak kira mbok menawa urip dielingke yo ya Gusti monggo kula aturi enget Gusti monggo kula aturi enget Gusti Gusti monggo mumpung anget kula aturi enget Gusti kula aturi enget Gusti monggo kula aturi emut monggo kula aturi ngemut Gusti emut tiba kandhep bayuat maca ngeling ana risang Satria Wiratandama ngeling ana Satria Wiratandama kok nun wong Ngamarta gelute ora wani jerijen getitik sing ngedepi aku wong loro nggih kula ngerti sing arep Sencaki sing puri Antasena ya pulang ya bali piye niki mesti mati sampean lah wong Sencaki wis karo Antasena kok sampean Sencaki siji wae rantek kok tambah Antasena wah saya nyemelangi tak cobani kok nggih ning mengke nek kalah mundur mawon nggih sinuwun ampun dipeksa mungkin ndak malah kula sing ngrekoso wis rasaku kan cangkem mundur nggih kaya ngomong ah saramu apa-apa ini begini ya Om daripada nanti Anda meninggal dunia mundur ini kalau ngomong ya sampean aja wani bisa-bisa karo Sencaki niki wong digdaya wong liwat tukur Antasena ku wong tidak mundur niki kula ngomong karo sampean aja nganti wani bisa iki mundur mekar kowe tulang jama-jama mundur Setyaki ayo aja mlayu maju garing atiku
Hati Allah. Nggih, kula ngerti. Wah, edan. Wah, wong jiring getih wedi mati. Ngrubut karo aku ora wani ijen padha ijen. Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Pripun to enten apa? Gayeng tenan. Wah, ya wong niki nek gotong royong iki mesti apa-apa cepet rampung. Ora mung tandangi ijen ndak ijen. Weruh bolong. Weruh. Ratu Gusti mungsuh sencaki ning liyane wis do tata-tata. Candhak sencaki set nggon rai karo Antasena dugang jier. Candhak Antasena dugang Garukaca jier. Candhak Garukaca dugang Antarja prol. Ora entuk oman kuwi. Ora entuk oman piye? Ora oman papan. Lah iya. Kok ora entuk oman. Susu ya. Edan. Wah, kabeh melu nyambut gawe kok. Niku jenenge gotong royong. Niku saling bantu membantu niku wonten niku. Dadi kabeh masalah iso rampung niku nek ditandangi wong pirang-pirang. Ora mung sampingake dhewe mingijen kaya wong gleleng-gleleng kok. Ana sing mabur barang saka dhuwur. Gatotkaca. Wah, mula tangane atos ora sama-sama. Damangi sekali nggih, ora kon matur mau to sekali nggih. Ana sing wong sisik Antarja. Komplit kok, komplit. Niki nek sampean mboten ninggal kondur niku nyemelangi niki mengko nek saya nesu kabeh. Wah, saya remuk sampean. Asli kula mboten goroh. Nek sampean gelem kondur slamet. Rasa mbayong Waradrupati. Aku lho nek ngandel ora. Ngeyel kok kandhani. Oh, kowe pandeng rawani delokke. Bali ora. Rasa mboyong Simbok Waradrupati. Konangan Antasena nggo gatheng siramu. Nggo gatheng mawon. Lah iya. Ngeyel kula niku wis ora kurang-kurang ning ngandani ya senengane ngeyel ora jotose wis ora. Kapokmu kapan kuwi? Domongi kok angel. Mungsuh Raden Antasena kok arep nganggo menang apa? Aku ya ora kurang ngelikke kok kandhane ngeyel jotos mawon. Mudar. Nyepelekke. Sapa iki? Iki Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene niku, niki sing aja-aja ikon mboyong Waradrupati. Lho tangkeme wae. Ah wae ngaku wae jotos wae. Wong kok kaya tong sampah. Jejeli plastik mawon. Oh, mudar. Antasena sepelekke. Mula kula kandhani ndang mundur nek mboten mundur niki mengke biasane bar Antasena niku sencaki lho, tenan lho. Wis ngomongi lho, sencaki lho. Ah lah ra tenan. Ngomongi kok ngeyel ora. Nek sencaki ora kowe ngomong langsung des. Sekalian ndak ganjil. Gleleng. Ora gung kuwi kok ora to. Lho kanca sekake. Oh. Aja kuwatir kok. Niki nek sampean mboten ninggal Bali, oh dirongkas Gatotkaca lho. Gatotkaca nek ora percaya, wis ngomong Gatotkaca uju. Ki ya padha wae ya. Mudar kowe. Ngomongi kok ngeyel ora. Kowe. Angslop.
ora karo bilung kok manut kabeh iki lho. Gamange mbiyen iku tau gawe klub bal-balan. Kula Galukaca antar-antar ning kalahan. Oh. Nek sampean mboten gal bali, anggone Galukaca lho. Nah niku ketoke angine wis mliyutu Galukaca niku. Niki angine wis kaya ngene iki Galukaca. La. Mutiar ora kowe. Waduh. Wah. Mujuar cocokmu. Yo anggepe kowe terus. Kok aku heeh. Wah, ora kompak iki. Mudar. Anggepe ora kursi Sonjomboyo lho piye? Kok nun. Aku arep maju meneh. Kowe lha wonge ngeyel. Sampeyan mengke mati lho. Wis to meneh wae. Aku duwe siung. Siung, yo. Sopo keto lak cokot tekaning pati. Yen kabeh ngomong amar lak cokot mati, ora terbaik tak boyo. Lho, kene duwe siung ampuh. Kene duwe siung ampuh. Niki mengene nganti sencaki keto, cokot mati. Sencaki cokot mati. Gathuk cokot mati. Ondor cokot kabeh. Ondor cokot mati. Telek Ora. Akhirnya telek barang arep dicokot. Satria kok dadi telek barang to ya. Men apa-apa arep dicokot ora bayar kok jero nekat wae ora. Wong muni anggere bayar kok jero apa-apa dicipi. Cokot ra enak balekke. Oh, anjur nekat kancane ra oman apa-apa. Srawet iki lho tajange dhewe ngomong ngamar kok. Ora piye? Naturaken ketiwasan. Lho, ketiwasan piye? Nalindra Prabu Jaya Sudarga pancen nyata didaya. Sedaya para putra sami kaprajundang. Sedaya prajurit sami mundur awit kridhanipun Sang Prabu Jaya Sudarga. Nadan ingkang rai dipun cokot kemawon pangraos kula, panas badan kula. Wah, iblis lan panemane jajalan sertaning bawana. Wah, Jaya Sudarga saya ngewae-wae ngias Manarata Mantura Prabu Baladewa comikan kok gaten sirahmu padaku. Kembelo sirahmu gleleng pacakmu. Kowe iso ngundurke anak-anak Pandhawa, iso ngundurke Senopati Ndrawati Setyaki. Kowe aja kongas, kowe aja adikenga-adikenga. Ayo, Kangge, iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Sing pasang sayembara sapa iso sing ngalahke Nata Mantura wenang boyong Ndrawati. Kangge, aku patenono. piye? Kon mateni ya. Cokot tugel gulumu. Muni piye kowe? Muni piye? Cokot tugel gulumu, heeh. Oke, cokotan ya. Ya cokotan ya, iki cokotan. Ya cokotan. Ge cokotan. Kowe iso nugel gulune Baladewa, sasat iso njara langit. Cokotan legane ngatiku. Arusane jajaran iblis lan manusa ora tenan. Wah, dapur kaya ngono kok didaya kuwi karepe dhewe. Cokot guluku ora tak kipatke tugel tenan. Wah. Ngono wae. Mula dadi wong ya aja sok gleleng. Ora dianggep sing didaya dhewe Baladewa. Tiwas bengok-bengok nyumbari mungsuh mung dicokot nggon gulu mundur. Nek cara aku isin dicokoti awake rasane panas. Awake rasane panas. Nek ra tak unduri aku iso tekaning pati. Watake wong maju perang, aja nganti mundur, mundure wis tekaning pati.
watak Werkudara dudu Baladewa ning watak kasatyan yen bisa kabeh kudu ngrasuk pambegan sing kaya ngono. Nek cara aku maju meneh mbelani Drupadi setengah-setengah ora lahir batin nek cara aku isin maju meneh panuswari jajaran iblis anak Jaya Sudarga menungso kang kaya kowe apa dikira Baladewa kalah karo campurmu kowe nyokot Baladewa kowe iso nadai Kyai Nenggala Kyai Alugoro aku meguru karo kowe selawe taun lekane kaniku ene margane pastimu mbok wong iki aja gampang diobong wong sing dibombong Werkudara kok terus karepe arep nesu ragayeng Jaya Sudarga menika dedaya nek ora wedi inggih kula ngertos panjenengan mboten ajeng kula ngertos ning menawi panjenengan majeng mawi Nenggala mangke nek ditamani Nenggala ora apa-apa sampeyan malah kewirangan lho lho dicoba ora apa-apa ning kula kaget ngertosi menika mboten apa-apa dipun tamani Nenggala lah kok Kyai Kresna ngerti ngertos terus iki piye supaya Jaya Sudarga nrimo ora bedah negara Ngamarta Gatotkaca wonten timbalan mrene nggih wonten timbalan tak jaluk gawemu kowe gelem ya nggih mawi ning dawuh Prabu nadyan kadawan pejah kula nderek sisip sembire kurang-kurang bejane pancen gondol nyawa nanging kanggo supaya miljengake kelawan awakmu Wara Drupadi kudu ngono Gatut mriki ngestaken dawuh kepareng Paduka manjika Gendhaga iki tak akokke isine Wara Drupadi mengko tak wenehke Prabu Sudarga kae mau mriki mengko yen wis tekan negara Parang Kencana yen Gendhaga iki dibuka sing prayitna ngati-ati nggunakno Aji Narantaka Aji Brajamusti Prabu kang jeneng Prabu Pathaka Bawarsari ringkesen aku pengen weruh kaya apa wujuding Prabu Pathaka Bawarsari mriki ngestaken dawuh manjinga Gendhaga mriki ngestaken dawuh sik Kresna sik menangani Gatotkaca cilik loro gedhe tekaning pati sampun to mangke dipun awat-awati saking ketebian oh ngono inggih yo aku manut manjio Gatotkaca mriki nyuwun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik garga ben sewu menika sinten ditepungake wae aku Narendra Ndrawati kadange taruna kaya Prabu Baladewa walah dalah sinuwun Kresna iya pancen mengkono keparengipun pados pundi menawa panjenengan terasaken anggenipun adu atos sing balung leting kulit nadyan kula ijen tanpa ruang parandene kula mboten badhe ajrih mengsah tiang-tiang Ngamarta aku percaya marang kaunggulanmu Prabu Jaya Sudarga nyatane kok Prabu Mandura wae ora keduga tanding kridamu mriki kajebarengipun Yai Prabu Darmakusuma wis tusan karawan aku maringake Gendhaga isi Wara Drupadi aja nganti kodanan sarta kepanasan sairane Yai Wara Drupadi mula banjur dilebokake ning jering Gendhaga waduh walah wah ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan menawi mekaten Wara Drupadi sampun kaparingaken dhateng kula marata gage sawangen iki Gendhaga isi Wara Drupadi ya iki gawanen bali aturna Prabu Pathaka Bawarsari Prabu Kacepot niki ngaten selak dados pengantu-antuning sinuwun Prabu Kacepot kepareng Gendhaga badhe kula boyong sing ati-ati aja kaya bocah cilik sinuwun Mandura kula nyuwun pamit ora caturan panjenengan menika mbok ya aja ngono di pamiti apik-apik kok siji engkel nyokot gumukul lah ngene nek sampun paripurna ta peperangan kok dadak kaya ngono lho mbok ya Sudarga sing ati-ati muga-muga kesandung srimpet lakumu. Lah. Wong nyangoni kok kesandung srimpet. Mboten apa-apa. Kula ngertos kados menapa sengkel penggalipun Sinuwun Mandura. Kula nyuwun pamit jinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Jaya Sudarga paring adawu. Tak kira gerahing Kyai Semar ana sambung rapetin alindring kemapan ana ing Parang Kencana iki Dimas. Kenging menapa Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten lho iya. Ya mung saka panggerbaning penggalipun Kakang upama ta luput jer pun Kakang kuwi manungsa lumrah
Inggih. Kepareng Paduka. Kowe lumarapun ing Karang Kadempel, tilik ana Kyai Semar ing nandhang raga. Nggih. Matura yen to Ngamarta lagi wae geger. Merga ana pengamuk ing utusan Nalendra saka ing Parangkencana ing Kijuluk Prabu kacepot. Nggih. Ngestakaken dawuh Paduka Kanjeng Prabu. Kira Kakang Semar wis tanggap marang sasmitaning ingsun iki mau. Arjuna mriki nah ngaten kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lajeng Koko Prabu, aku tak nututi kelawan Gendaka isi Gatotkaca mau kelawan kadangmu Jodipati. Lan saperangan putra-putra Pandhawa mriki ngestakaken dawuh mangkata Janaka nyuwun pamit Koko Prabu Mandura nyuwun pamit yo. Sur diting ati-ati duga-duga digawa Janaka aja kaya bocah cilik.